Layanan pagi. Jalannya ekstrim. Wih, serono. Sawah. Niki dereke pundi Kesambi? Oh, Hadi Warno. Sing sekolah sing mriku Kesambi. Oh, walah. Batasan Jowo. Namanya Mbah sinten, Mbah? Mbah Sutini. Piyambakan Mbah teng griya? Kale putra ning Sadian tau lho kelas kula tengah. Nggih, nggih. Di agem mangke to Mbah dijajal. Nyaman mboten? Iki pun kula wisake supados mangke lebaran ben saged jalan-jalan. Nggih. Niki Hati-hati. geser sithik. Nggih, bokonge mawon digeser Mbah, awake lah. Set. Nggih. Hati-hati nggih Mbah. Pun kula cekli. Lah, ya Allah. Sok bodoh kudune jalan-jalan lho. Aku niki wau mbatek, pengen tak golekno. Nek bodoh niku nggih, nek iso yo melu salat Id. Masjidnya tebih napa caket? Oh, tebih. Oh walah, tak nggo caket. Wah iki nek ora tak golekno ndang cepet, ora iso melu salat Id. Nggih ta, Mbah? Alhamdulillah. Terus niki mboten saged teko. Nggih. Mboten saged dilempengke. Oh, nggih. Pun kulino anu re. Kulino neko. Pripun Mbah nyaman mboten? Mengko nek arep bodho Mbah diresiki kursi rodane. Engko nek ana putu-putu salaman ben ora ning ndurawi. Nika ben iso diresiki. Nggih ta Mbah? Ben ora anyep. Alhamdulillah. Lah Mbah tugase kula namung nglayani panjenengan, delalah ndek dalu niku wonten. Terus kula kepikiran kali Pak Wadi. Iya Mbah ya ngoten. Ri tanggi piyambak nggih ta Mbah?